Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Ridu mawur mangawur rahan tengaraning joret gong maguru gongso tetep kaya butula wur panjriting turangga ngesti rekata ingkang dwaja lelayu tebih Yuk, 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 yuk. Hello, the ending. WDW audio sound system. Nah, wasik. Asli lo. Hello, DJ. Yuk, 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 yuk. Oh iya. Sering kaget ana dewa nyangking boker kencan rane esine to ngata tolak sandang lawan pangan yoniku bagianipun wong meleksa bareng narimo
yuda lawan raja rai singa asta pusakaning becot yahi samandiman rabas ing parang pupu singa barang alas roban eyo wae parange sang saya rame eyo wae nagarane dadi aman waro sandeng rabas ing prajurit ing singa pate bocah kana pati ing singa kabeh ajar labur tining waro panaraga pacot samantiman nagaake ras angkasa eyo wae singa barang dadi kraman eyo wae sarwa ireng sandangane iku sejarah sani ra ing Ponorogo nangis sang Prabu Klana Sewandana segala samandiman asa singga lakon iman nandhakake menang yuda eyo wae reog dadi saya rame eyo wae sarwa ireng sandangane Klana Sewandana raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja rai singa ngasta pusakane ngepecot kyai samandiman rabas ing parang pupu singa barang alas roban yuk lo oh iya eh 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 Yo ya ya yo ya awas ayo yuk ya Pawang mangukane gunung laku kepari wisata dina minggu muda-mudi asesonjo kalih kapan ombak tumuju grojogan jejerian kang sarwa lumaku jawe lejinawe kempeng tawang amanku indah yuk
akeh aku dhewe kang kepating Iya, awas yuk. Lasirai kuam apa wani malbeng taman sari Yuk. iya pinangkani roe Awas. Wai. Iya. Yuk. Parangku sumo natyo rasa apa krame Iya, awas. Yuk, ya. Iya. Ropes maeng Mas ya. Mingkar mingku rehenya karena nama
Saranake panganyongkang waraing inggil macana mantap megah bocah gantong kaliyan Gibran wis pantes gunaan reyong prasoto gawe Yo. Awas, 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 yuk. Wai. Oh ya. Yo. Ya. Ai. Yo ya. tumrap wong tanah Jawi wong agung ngece konto panembahan beno pati kapati kamar suti Sultan Nawalan nafsu penasu tapa prata tanapidek yang ratri amap mangon karyana trasensa sami sisike trompet trompet kembur mungkon kendang riya Bonang loro tersendro selopret bela Sarana ke jongkang marae itu masalah mana bakap bujang kano kalia libra was patas pakunan rea prasata kare tebi awas awas yuk LTC wasik iya yuk ya baik Teletan maca wa temenenge ana
kang nyoto gede ombake gulung gumulung ora kandhat saben wayah ana jamu kang nyoto wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasuryane lo ra ana tandinge katon sumunar uga yang samake ora ngretewo kang bisa nyeksake anji rara kidul Kanjeng Ratu ing tlatah segoro kidul nyi rara kidul kang tanah Jawa temerengi ana segara kang nyoto gede ombake gulung gumulung ora kandhat saben wayah ora ana jalmu kang nyoto wani sembrono kreta kencana dadi Gonyang semake ora gretewo kang bisa nyekseke aneng ngendi aku goleki apa-apane kepengin ketemu Radyana pota lakoni menuruti karepe ngati bareng saiki ketemu atek iya lagi aku kaya sinekelatikmu loto metes nalase pipiku yuk yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja pancakane kalau hati aku ora bakal kodeli langsung pada gawe gelo bisa anangan digoleki tambah mati kepengin ketemu nadyan abot tak lakoni mung nuruti karepe ngati barang saiki ketemu kowe lupon jalake aku kaya sinan jalati lo tumetes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja aku ora bakal gondeli
hae yo. Ayo leng ngono ya. Oh. Aduh. Ayo apa nek ngene iki? Oh, hae ucul. Ayo leng. Apa iki? Lah arti kok ra entuk kok. Kaya ngene Yo. lakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe gelo ati tak pamati Ning kutha Solo mudhun lan mudi ing taman curug taman indah kutha Solo mudhun lan mudi awan lan bengi suka nanging aja ngikat janji aja yen ning wulan rajang pucuk ing cemara angin kang teko sasa tenggawa gendeng tresno kayu bengawan sinara cahya ning wulan lir sewu tiyan alerap buka kenangan Sake apa deh Wong sarwa ana ing taman jurug taman indah kutha Solo papan kreasi lan wangi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali Sik. ayo yo Ayo Di. Yo kene tak sunggine gorene. Yen lontar wantarane ora kaya yen lontarane tekane kaya among sasire dhewe panggilan untuk Pak Slamet sepi namanya Bapak Slamet supaya meluncur ke depan panggung monggo Bapak Slamet sabar kapato abane anggarepo dadi yo goleke ayo Pakmu ora maido kalau mangsa mangsa gawe gelo ewa semono nganti bisa nglutur tresno piye ya awas Mbah Kakung berangan mbok tubruk tole lesake ngono hati pamben pamrene hati wat dadawan larangeng tombo sejatine lan haliyo mengawake dhewe
Saiki ngapa lah ning. Lanjut. terane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine mong sasire dhewe kapan rotak dadi yo duwe ora maideng sama mangsa kok gawe gelo hebo semono nganti bisa ngluntur ke tresno ya ora sindene melu dadi kandhani aku lho nganti tak rewangi ngene lah kok kelane turu penak men ayo do gias gias ayo do tangi joget apa kuwi lho apa kuwi golek sinten jalan mana ditambah nombre-nombrene tiwas dedawa larane nanging apa sejatine ora liya wong awake dhewe sepeda malih aturi pirsa dumateng Bapak Slamet. Semoga Bapak Slamet kasuwun pinarak wonten ing pahargyan menika monggo wonten ing depan panggung. Oh, Pak Slamet namar. Nggih, monggo Pak Slamet. Pak D Slamet monggo. yuk ya geget kalbu rasa kangen tak ampet agawe lara dadaku lewat kembang kangen kok bisa dadi kandha kangen iki nandang yo rikau wengi
apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku tansah setya ngenteni balimu indah manis asamu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku saksi kanmu nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu suwung milire angine tarsa tekan kalbu rasa lewat tembang ikan moga bisa dadi tombo kangen iki nadaku pino wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku bareng sliramu ora bisa ilang opo lali opo pancen wis ra ngerti satenane aku tansah ngenteni balimu enak manis asemu lewat tembang kangen wujud tresnanku bapak Pakde kota Solo modelan mudi dengan taman jeruk taman indah kota Solo papan kreasi rinolan wangi suka-suka nanging aja ingkar janji rajang bocah ing caloro angin kang cakep sasan gawa kene tresno ayu benyangan sinara cayan ning bulan lir sewu tingan alera buka kenangan anger sake opo mung sarana ono ing taman jurang taman indah kota Solo papan kreasi modon lan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali ayolah
Iya. Hei, hei. Iya. Wah. Iya, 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 iya. LTC. Asli lo. WDW Audio Sound System. Aduh, aduh, aduh. Dep, kau ganggu tinggal nak kayak Dep. Yuk, hei ya, hei ya, hei ya. Hae, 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 yuk. Hei ya, hei ya, hei ya. Hae, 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 yuk. Hei ya, hei ya, hei ya. Hae, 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 yuk. Hei ya, ya, ya. Hae, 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 yuk, ya. Alah, ono ya. Dilake. Siapa bayi? Ayo. Iya. Ora, Bonus. berarti dia balas dendam. Mau bal plotrok ke katoke saiki gebyur. Walah tonton. Ulang tahun kayak dia. Oh, siji kok Pak D. Iki no jaluke gampang. Ngrekeki rondo 10.
bab Awas. soreng papuntone pantes tikut Yo ya, yo ya, ya. Satul caiti kontul cari panjang doke batul ilang siji tul cai nak cai catul caiti kontul cari panjang doke batul kare siji abang yo